Bang, info bang. Yo, iki lho tak wene info bolo. Yen sampeyan dolan menyang Bumi Riok Ponorogo, rasane kurang mantep yen durung mampir ngrasake sarapan nasi pecel tajuk sing enak. Warung sing manggon ing Desa Tajuk Siman Ponorogo iki dadi jujukan utama para pecinta kuliner, terutama sing seneng kuliner pedes. Apa sing gawe spesial? Sing dadi ciri khas pecel tajuk yaiku sambal pecele sing pedes nendang pol pokoke. Masih panggone rodok mlebu, tapi tetep dadi jujukan wong-wong sekitaran Ponorogo, bahkan enek juga sing tekan luar kota lho. Sing marai beda panggonan iki karo liyane yaiku neng kene masake sik gawe kayu bakar. Dadi rasane kaya ning suasana pedesaan, kaya awakmu dimasakne mbahmu ngono kae lho, Lur. Warung pecel tajuk Mbah Temi iki wis turun temurun. Dadi masalah rasa aja mbok takokne maneh, Lur, jan jos tenan. Sing dadi klangenanku neng kene yaiku lawe tempene jan gurih pol. Ditambahi enak iwak asin sing beda karo liyane. Tapi iso ses. Untuk iwak. Apa ini? Pak tadi. Duwi. Tempe. Mantap. Ayo boleh ini boleh. Jajalan ya Lur, aja lali nek dolan neng Ponorogo mampir neng warung pecel Mbah Temi Tajuk.